Garap nyapa? Salaman karo aku piye? Piye Rama? Metu kene lho. Mosok medal mriku. Nggih. Aturaken sungkem Kang Abekti Rama. Waras ya Le. Alhamdulillah pangestunipun nggih waras kok. Samane ya di bojo to. Nggih gadah enten napa to? Kira ya kosen duwe anak. Ki bapak ki ngece iki. Ngece piye? Lah jenengan kaya ngene kok ya di anak, dadi ra percaya Gusti Allah ngenten iki. Ha ngenten-ngenten iki nggih titahe Gusti menungso nek ra iso di anak iki lho. Kowe ning kono apik. Dadi Pripun? di sawang ki apik. Iki ra ana tembung koreografer to. Koreografi menempatkan posisi ya ta. Gareng ning kono aku ning kene sampean ning kene. Mas Gareng Sugeng dalu Rama. sugeng dalu Le. Bekti sungkem kula Rama katun. Iya tak tampa pangestuku tampanana. Iji, terus pundi sehat Rama? Lumayan. Rada guruanku rada ra penak ngono. Tapi waras. Iya waras. Alhamdulillah. Maksudnya waras? Waras niku seger kan kewarasan. Ya mung rada watuk di ora ngerti sangkane aku mangko. Oh. Ning ora dadi masalah nek tumrape waras. Waras. Ya mung nada tinggi ora bisa ngono. Nggih, nada rendah mawon teko wengi. Teko esuk nada rendah. Ya mengko ya iso balik kok. Kowe ning kono dosa kowe engko. Lah ngopo kok dosa iki lho? Lah kula enten wingkinge Padalang kok iso dosa lho. Suwe-suwe mlebu kotak kowe ngono saya. Wong aku ya dedeke karo Padalang, lenggah aku ngadeg ya ora sepiro wae kaceke, meh padha kok ora. Ora sopan ning nadyan to ning kono iki tegese ngadeg ning cakete Padalang. Ayo mudhun kene. Ya ning kono ora apa-apa. Digarapke kok cah cilik kok ayo. Iso mudhun ra? Iso, lah. Nyepeleke cilik oe lanang dhewe iku masane. Mas, dalem iki rak bersih desa to. Iji. Ngrembug bersih desa sik. Bersih desa. Dadi kental banget karo budaya kearifan lokal. Sampeyan ngerti budaya kearifan lokal niku napa? Apa cek? Kowe kuwi sing ditakoni kowe kok. Loh, Mbak Rama ki mirsanine ning sliramu kok. Lho, sing ditakoki kajenengane kearifan lokal ki apa? Kula napa timus? Awakmu. Oh, kula. Nah, oh, Iya tak jawab sik. Iso. Kearifan lokal menika potensi daerah yang dimunculkan. Baik menika berkesenian, budaya, juga turut serta pembangunannya. Menika namanya kearifan lokal. Termasuk eling karo para luhur kan leluhur. Nah, menika kan budaya Rama. Iya. Nah, lebetipun budaya. Mula dianake bersih desa marak ngresiki wit saka angen-angene menungsane. Inci. Ngresiki gedhong lan dalane, lair lan batine kabeh iki diresiki perlune apa? Lair lan batine men padha. Mergo lair ki utusane batin. Nah, ngoten. Jadi lair batine ya kudu resik. Nah, klire niku wis ora ana tegese kuwi Sukerta, Memala lan liya-liyane sing mapan ana desa mriki. Niskala nir ing Sambikala. Lah, mergo tansah eling karo kaki danyang nini danyang sing bubak yasa danyang desa ki penting, Mas. Penting. Napa melih acara ngeten iki penting sanget, Pak. Lurah asmane Pak Setyaka. Pak Setyaka. Ngerti kowe tembung Setyaka? Pirsa. Nek dijarwedosokke perkata. Oh, perkata. Ora persuku kata. Oh, nggih. Saged. Monggo. Setyaka. S ki apa? Setyaka. Heeh. S napa ngangge se? Per huruf to? Per huruf. Nah, ngono. Aku ora ngomong per huruf to mau. Mboten. Piye lek ngomong? Persuku kata kok. Iya. Per huruf. S. Senyumnya yang khas membawa masyarakat menika selalu ikut tersenyum, cerah membangun warga masyarakat yang semakin maju. Gus Lurah kuwi. Gus Lurah. Oh, senyum. Kula nek mastani mboten Gus Lurah. Napa? Menika kados dene Rama kula piyambak. Nggih, kula niku lak punakawan Gareng Petruk Bagong sedulur kula. Iya. Bapake Gareng Petruk Bagong sinten? Semar. Lah nggih, nika. Lho, piyaine iki sing muda. Lho tegese jiwane pamomong. Jiwane kaya dene pamomong. Kaya dene Rama Semar ngoten niku. Alah ora ngelokke jiwane. Lah kok orang padune ngelokke bodine Pak Lurah ngono to. Sing modele kaya Semar ngono to. Lambemu ki jiwane iki pamomong. Semar ki pinangka pamomong ing kawula dasih ngono lho. Kok iso S E
eling marang sak padha-padha tegese nata wonten ing desa menika mboten mbang cindhe mbang silatan kabeh direngko sami Rama. Wicaksana. Bijaksana. Dik. T. Kowe iki ora mudeng sekolah kok. Setyaka ki T ora kok D. Oh T. Sekolahmu ki neng PAUD kok ya wis teko panggung ngene. Iki sekolah ta ya? Sekolah, Pak. Sekolah, Pak. Sekolahmu ning ndi? SKKP. SKKP ki sekolah apa? Sekolah karepe ra karepe. Oh. Ngopo dadak ngurusi sekolah aku? Cah cilik kok gampang nesu. T. Temen tekun mula masyarakat kene pinaringan tekan apa kang ginayuh. Tetekan kaya Kang Suci. Leres? Kekudung Budi Rahayu. Nah, mekaten tembungipun. Tekan ditekuni wekasan bakal tekan. Bakale tekan. Nah, jadi tekan nyatane pembangunan samukawisipun masyarakatipun luar biasa hebat. Nah, Gimana apa? niku T. Y. Yen bersih desa ora lali karo budayane tetep wayang ditanggap ana kene. Pinangka ngluhurke budayane. Ora lali manembah marang Gustine wonten ing dusun utawi desa mriki desa Pancasila ingkang majemuk 5 kepercayaan tumbuh kembang di sini guyub dan rukun dan menjaga persatuan dan kesatuan. Apik kuwi jenenge. Iki rasa toleransi ya. Nggih lho, Pak. Dengaran meletik ta kowe? Bengkelas apa piye kok meletik iki? Kok Eka. Rasa mlero. Kowe karo iki kok kaya gampang resu apa ta? Olah gampang nesu pripun wong jeneng nek asma Setyaka niku lak ya bar Y terus O terus K lak ngoten to. Kok terus kleru kok. Kleru kok pendak jam. K. Kerep tetulung marang liyan. Bapak menika ngasta jejering adil mboten namung kangge piyambak ning diniati ngibadah kanggone tetulung marang warga masyarakate. Wah, kae kuwi to. Tak kira kala rombo. Pak Setyaka kok iso kala rombo iki piye maksudmu? Yen ra ombo apa muat apa piye lho? Kowe engko diparingi kolore nek mbok nggo jaket tenan lho kowe engko kok ngeyel. Karo bapake kok. Kuwi turah malahan. Sing keri dhewe. Ora sombong piyayine. Nah niki sing paling sae, Pak. Nyatane kula kalih diuncek wonten mriku sampun wah alam-alaman sampun luar biasa gerak. Alam-alaman iki apa to? Alam-alaman niku salaman jagungan terus silaturahim piyayine grapyak lomo Pak saestu. Ning aku malah mesake Pak Lurah wau lho. Ngopo? Nyedaki awake dhewe ning nggon transitan. Kok mesakne piye? Gak arep lenggahe rekosone ra ukur lho. Aku malah mesake. Gak ngadeg aku arep nulungi malah samar. Sik to. Kowe mau kok sik torene to. Pak Setyaka mau arep lenggah ki bingung ngono. Bingung. Contone lenggahe Pak Setyaka mau piye? Lho kan ngapunten lho Pak Lurah. Ngapunten lho. Piye? Kan piyayine jarikan, kejawen. Terus. Dadi repot lah arep nyinsingke. Deprok iki angel ngono lho. Kuwi bareng lenggah. Lah bareng jumeneng piye? Bareng Yo dadak krengkeng-krengkeng to. Ya dipraktekke to. Lah yen aku ngono kan gampang kok. Bari ngadeg ngene wis. Nah, Pak Lurah. Piye to yo? Terus arep kok tulungi. Ajeng nulungi kula. Lah kok ora kok tulungi? Ya samar to. Samare. Napa enten lintah kok nulungi gajah iki apa ya? Ngapunten lho Pak Lurah. Pak Yoko. Jan piyayine grapyak sehat. Apa komentar karo Mbak Lurah? Wah, Mbah Lurah niku sehat tenan piyayine. Mas. Kok Mas kepiye to? Aja Mbah to. Mas sing timur kok. Kuwi karo umurmu iki karo yuswane Mas Lurah iki tuwek kowe. Kowe iki lho wis tenan asline niki cah cilik ning asline pun tuwek, Pak. Barakane pun tak 1000-ne niki Romo. Lambemu. Ya ora kene iki isih cilik kok tuwek kepiye lho. Mas, komentarmu kanggo Mas Lurah. Mas Lurah. Jan estu. Ngasto wonten kok estu piye to? Asmane Mas anu kok iso Mas estu piye to? Piyayinipun saestu ngoten lho. Mas Setyaka. Pak Yoko. Setyaka. Lah iya celukane kan Pak Yoko. Dadi Yoko. Mulake bengi iki ya nekake ngrawuhke
dalang kondang. Yoko gandengane Sun Gokong. Rama Sun Gondrong. Sun Gondrong. Oh, Sun Gondrong. Ngapunten lho Rama, ngapunten. Lah nek Rama ki mbok anggap Sun Gokong, kowe ki patke kowe berarti kowe. Ya padha patke iki karo Sun Gokong. Ado-ado kula beto niki Rama, saking Jakarta. Lho, kok Jakarta ta? Nggih, niki teng sinetron TV kan pun kondang. Namine teng TV nika Primus. Primus menika pria mung setugel. Tingginya semampai menika semeter tak sampai. Tak kira Primus anu bojone Jihan Mbak Fahira gitu. Lah wong kowe entuk ngatempi kowe wis matur nuwun kok dadak jihan barang. Wah aku seneng. Sampun kagungan putra, kagungan garwa, piyai saking Mantingan Jawa Timur. Bojone sepira gedene? Kados Dik Dik Nandang ngeten niki dhuwur kados Dik Dhuwur ya? Nggih. Lah niki kagungan putra kalih, Pak. Kalih. Kakung kalian putri. Ya cilik ngene. Non sementen iki lho. Sementen iki. Anake iki lho maksude iki. Lah wong nek imunisasi karo unceng mau dicangking ngeten niki kok. Kagarek. Kuwi menungso apa kucing? Nggih, anak-anak semene lho. Normal Rama. Normal. Lho berarti ngarani iki ndak normal. Non. Lho maksude lek Rama wae landangu nggih cilik ngoten. Iki ya duwe anak. Kagungan. Anake ya cilik. Nggih alit. Lemu nyauri kok kowe ya normal ki maksude berarti iki ndak normal. Niki mboten normal lah niki jana dhuwur nek diceperke pire kok Rama niki. Ikuti zaman kok Lek. Ngikuti zaman. Zaman modern kan barang entuk dalan gronjal nang gaduk no kok. Dadi modif aku ya tak modif to. Garwane putrane kalih. Iya. Jenengan lak mesti Rama lak mboten pitados to. Kaya ngene kok iso duwe anak niku lho. Iya. Kula niku sambatan enten mriku pas duwe gawene niki pas mantenane niki. Iya. Kudune nek manten lanang. Gak aku arep bubar kene. Mau. Wah, pas dadi manten kowe ya ning kono to? Kula nenggani teng mriku awan dalu niku kula teng mriku ten Karang Pandan Karanganyar. Kudune nek jenenge nganten anyar niku lak sing nganten lanang niku lak mangku ngantene wedok. Iya. Niki dibopong mo kalih ngantene wedok niku. Malam pertama Romo. Piye cerita? Mbok rasa mbok omong kene to Kang. Kula iki pun kawit jam 10 esuk iki mung penasaran. Bocah ki engko nek ngayahi kewajiban malam pertama piye? Bojone niku dhuwur. Kula nglibet enten mburi omah Rama. Iya. Omahe niku sih gedhek ngoten nika. Nah, kula mbeto biting Rama. Genah iki kamare uncek kula grok-grok biting ngoten niku. Jangkrik. Bojone mlebu kamar ngangge daster tipis banget ngoten niku. Ken kersane romantis niku nyumete lilin. Sing disumet lilin, redup lilin, uncek mlebu lah kok malah kaya babi ngepet ngoten niku Rama. Kula sih penasaran, kula iki wong iso deg-deg jantung kula iki. Ngono. Arep nonton. Iki kisah nyata lho iki. Kisah nyata saestu. Lah malam pertama uncek kaya ngopo ini. Lah kok nggih polahe ya mum Rama. Sampean pirsa bocah cilik menek debok pisang niku. Iya. Nggih, dadi kecacil plorot. Kecacil plorot ngoten niku Rama. Saestu kula duwe rekamane Rama. Aja mbok ubar. Lah kok bojone niku, "Wah, Mas, nggonmu gedhe no, Mas." Lah kok uncek muni, "Pak, iki tungkak, Dik." Ngoten niku Rama. Lah ya nggonku peteng kok ya. Ya ora ngerti kok ya aja ngumbar wirange kancane ngono. Pengalaman, Rama lak pengin pirsa, iki pengalaman. Pengalaman jadi kaya ngono. Adile Gusti Allah iki ngene iki lho, Adile Tuhan yang Maha Esa ki menciptakannya ki seperti ini, diberikan kekurangan tapi diberikan juga kelebihan. Pokoknya dinikmati lan disyukuri wae. Disambung ya, Nek. Nanda men jumeneng. Nah, iki bojone iki. Nanda men jumeneng nganggo gambyong. Gambyong. Ya. Mbak Nanda ki sing ndi to?
Sugeng dalu nok. Inggih wilujeng dalu Rama. Wah, seneng ketara resik awakmu. Baratus. Macakmu apik. Nggih. Samu barangnya sarwa apik mongki kudu bersyukur nok sampeyan diwenehi dedeg gedhe dhuwur. Turta Sulistya ing warna diwenehi kepinteran iso mikir, iso nggagas, duwe kreativitas. Iya arep bojone uncek piye? Nggih ngeten iki. Pawakane bojone uncek iki nggih ngeten iki, nggih lencir dhuwur ngeten iki Rama. Wis malih Nah, ngeten iki berarti kados bojone. Nah, iki. Nek ngene iki ya ora kaya bojone ngene iki. Jare Kaya mlaku-mlaku, anake. Mas. Ki ngopo ning ngopo? Mbok yo sing apik ngono. Ora apa-apa. Suwe ora ketemu paling ora ngene iki lho cek nek karo. Coba iki praktekno nek upama uncek mulai tanggapan. Nah, Nanda kokono, nanda kokono. Oh, kangge mriki. Nanda. Kan jenenge mesra to. Nggih. Wong jeneng karo bojo rak berpelukan. Ah, Iya ta? aku kula wangsul saking nyambut gawe ngoten ta? Heeh. Nggih. Cahayu bojoku, apa kabar neng omah? Alhamdulillah. Lah ya Mas. anak-anak pada sehat? Sehat, Mas. Kangen aku. Ya ampun. Mwah. Mwah. Lah, iso kowe ngono kuwi. Cahayu, apa Mas. kabar? Baik, Mas. Anak-anak lah ya sehat. Sehat, alhamdulillah. Mwah. Mwah. Iso ngono kowe. iki. Alah mau nyah-nyah ngono ora iso nyapa. Mung nyah-nyah ngono. Dik. Ndase digawa, ndase digawa. Ndas. Iki lho ndase keri iki lho digawa. Ki blangkon matane. Malah kaya pentol ngene ta. Astagfirullah. Hei Dik. Mas. Piye kabare? Lho. Suwe ra kepethuk. Hei. Anu iramu nang ngendi to, Dik? Raine nang dhuwur. Iki. Dhuwur. Lha iki ora rai. Lho, raine sing lha kuwi rai apa? Iki nah rai lok no. Dadi ora saben wong entuk ndemok, lak yo ngono to. Dik, suwe ra kepethuk mbok yo mesem. Masa yo gur mencep bae to sliramu ki. Mbok yo Dhuwur. Dhuwur. pegel. Malah kaya naroda. Prak kincong. Buk bolong nggonmu bolong. Buk bolong nggonmu bolong dengkulmu. Piye? Anu naroda kae kepiye? Buk bolong nggonmu bolong. Rada nengah rene dikanthi tangane. Iya. Jale, aku pengen ki kon joget Dale. Ya kok nek kene ya. Jangkrik. Nah, penontone ben ketok lho ya, penonton. Iya mbok nyangking kaya nyangking Kan ember. iki mbok, iki bapak, iki anak. Loh. Ya terus Kita kan keluarga bencana Iya. Dek, ya. berencana. Lah ya berencana. Kok bencana kepiye to? Berencana. Wong raine ning dhuwur kok iso ning ngesor wis mbok sawang iki. Lha ya kene blangakan ya pegel mbok sak kepenake wae. Jale, kon joget. Wong urip pisane Joget. ora usah Minyak. repot-repot. Minyak telon acatika anak wangine wangi bayi. Minyak telon acatika anak wangine wangi bayi. Anake loro, Pak. Niku umure sampun enten sing pun PAUD, sampun wonten. Tapi selama bayi sampai umur PAUD niku uncek mboten nate tuku dolanan nggih anake. Lah kok iso? Cukup uncek piyambak sing nggih dolanan anake. Niki iso ngiras pantes nggih dolanan. Kowe kono nduk Nanda. Oh, Nah, niki uklik
uklik colke. Nek ana. Balik rene uklik. Sing muter kokean. Puter Oh rendah. ya uklik dor. Seneng kowe. Wis seneng kowe. Atimu kaya bunga kowe. Kan anakmu terus Kuwi ngono. salah satu atraksine dolanane. Dolanane. Liyane piye atraksine? Nggih, oh napa-napa saged. Niki riyen lahire niku cita-citane lak pengen dadi tentara Rama. Pengen nggih. Pengen Oh, ya. dadi tentara. Moyo cita-cita ya sing dhuwur. Nah, lho kuwi tak dhuwurke lho. Lah iya. Cita-cita dadi tentara dhuwur lho kowe iki. Malah niki nadyan to cilik ning nderek niku lho Rama apa fitness. Fitness to. Fitness. Lho bodine Rama keker saestu niki Bu. Niki nggih. Nek didelok bodine to. Sakit bodine keker. Coba sadurunge bodine sik kowe pengen dadi tentara. Maju. 2 langkah, maju, jalan. Siap gerak. Kepada para penonton hormat gerak. Tegak gerak. Balik kanan, gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Ora tekan tangannya. Tangannya ora tekan. Ora tekan tangannya. Tangannya ora tekan. Nya disambung. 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 Terus kuwi ngesakne lho kuwi lah menyapne. Tegak gerak. Dadi komandan gilane. Apa nek nyiapkan abang ngeces? Enak. Kopine enak tenan kok nang kene ya. Kokian kopi. Ndah. Siap gerak. Kowe ki arep ngopo? Balik kanan, gerak. Yo kan manut pimpinan to. Lah iya ngono. Kesulung. Gerak. Hah? Pimpinan apa? Ora cetha blas kok. Siap gerak. Hormat gerak. Tegak gerak. Kesulung. Gerak. Hah? Wah, sak. Ya apa ora? Kepada Bapak Kades hormat gerak ora krungu piye to kowe iki. Pada Bapak Kades hormat gerak. Tegak gerak. Oke. Sumpah, cukup Pak niki. Niki nek enten mriko anu Pak, laris dengan toko-toko Cina niku Pak. Nggih, dekeke ndur etalase. Niki sedina digaji 100.000 kali Cina Pak nek pas mboten tanggapan. Engken toko etalase niku mung kan ngeten iki Pak. Nggih, kan ngeten iki to. Jale ngono mang ning kene. Pundi? Ketara. Mriki. Kene. Ayo, enggak nih. Nang ndi? Mbah, Kene lho. Mengke kualat. Antang kene. iki dawuh. Walat ra iso modot Mlaku mlaku biasa wae lho, mlakune biasa. Karpetan kaya ngene mlaku ndadak gale-gale. Biasa lho. Mlaku Biasa. coba kowe mlakumu piye, Nduk? Mlakumu piye? Mlakumu Aku piye? ya Lho, demek, dalan rata demek. karpetan penak. Lho, coba aku lho. Penake yo ngene lho. Lho. Lho, Aku yo penak Ha, ngopo coba lho. mlaku. Ora sae kahekeh ngopo to. Nyat kahanan Kene. ngene. Pripun, Pak? Pak, mungkin wayange ceklek pripun, Pak? Ya ora nek ceklek. Mungkin kula tombok. Ora enek. Romo Joget, wayang. Wayang paling ora 5 yuta lho. Kene bayaran 1 yuta tombok 4 yuta. Sepanjang kotor bijuk. Cintaku sekonyang-konyang karo kowe cahayu sing bakal lembar lempatku pancen rase ora ane yen ora perlu sedino ning sirah dia aku sakana-kana Wari pasan durung tempat Thank you.
nyawa. Amang nyawa piye? Lah diunggahke dikerowok cok bakal diremet kok. Lah kowe iki ibarate wayang umpama wayang kulit iki sing genah dicekel gapite. Ha. Kowe iki umpama wayang iki lak wayang golek utawa wayang tengul. Sing di mesti ya dirogoh to, Le. Raga. Lungguh. Wong niku ngadeg ora ketok kok kon lungguh kok Rama iki. Ngene lho gue kan ngene iki. Tenan aku mbok bosok aku deg-degan aku. Ora lek kejlungu tak gandani. Kowe Wong ngene kok. Ampun ngoten. Niki ngerti kucing guys kaya ngerti macan kok jenengan iki kok. Kanan. Nah, ngadeg. Alon-alon. Lho wis kaya padasan to nek ngono ki. Oh, aku padasan. Heeh. Pak, wudhu napa pripun? Hayah. Aku Jeneng ngene ta. nggih. Pripun? Kumarak dilokne karo gareng. Nggih. Jarene iki ora cetha. Nggih. Saiki ki nembang. Komplite kowe iso nembang nantuke asmara karo Sinanda. Nah, ngono. Wah, iya. Apa? Aku roman karo kono. Lah piye? Wah. Nek kira-kira kowe menyesal karo iki tak goleke sing luwih ayu. Apa eneng? Lho. Iki lho. Kowe iki edan kok Kang Gareng. Edan piye? Masa aku karo Mbah Uti. Masa arep malam pertama tak Amit Sewu yang Uti ngersakne niki. Gak cetha iki. Tapi kan paling tidak nek kaya Uti ki momong ki wis kulino ngono lho sing tak maksud. Lah iya kan mau kaya momong putu. Atus. Mas, anu lampune iki diredepe sithik ora iso to? Lah ngapa to? Panas ora ngrasane. Ora. Panas iki. Niki lagune napa? Bawa Nyidam Sari. Oh, bawa. Nyidam Sari. Duh wong ayu. Lah ngene iki sing tak gandrung sapa iki? Ya kae Nanda. Ya kuwi enek cangik enek limbuk kuwi kok. Ora iso obah aku. Ora. Terus apik suaramu apik. Anu kula tak pindah mriku mawon nggih. Nggon kotak. Anu Iya, iya. libuke kersane Oh, mriki. iya. Kula mriku. Nggih. Nggih, mangtuntun. Kaya ora ngerti. Ya ampun. Dan persis kaya manuk ancel galeng. Nggih madhepe mriki, lho mosok libuke. Oh ya ampun ra kuat itu. Pak jero nek tam to, Pak. Piye? Diadepne uncek, diadepne. Oh, karepe adepene. Nah, mriki. Oh, kowe ning kono dikosongi wayang. Nek Ampun tebih-tebih. Lah kula kan gandrung limbuk. Ya ora nyawange Nandan. Oh mriko. Pepujane ati kono sing bawa awake dhewe sing roman. Oh iya, Mas. Iya Cahayu. wah tiba penak kono kaya ngene wong nandang asmara Donya ora ana liya ya mung sliramu kok Cahayu. Kowe pengen apa ora Cak? gak aku pengen gede tuku dhewe Nek raimu tak sampe. Nek pengen Matur nuwun, nyoba Pak. Wah gematine lho Lah, Kaya kaya ngelapi celengan. ngapunten Rama, niku mek ngangge tisu mboten resik. Lah terus Kanebone mu ning ndi to kanebo mau? Biasane ngagem kanebo Rama. menungso apa boneka? Apa ta waku dewe Wayang ki kudu enek dudinge. agak ngono iki. Eh. Rata Bastian ra cepet. Wayang iku Nong. do dewa Jawa takung Oh, apik lho suarane bocah iki. suarane apik. Sing tak muni kok iso nyumara ya. Nen? Dadi wong ki nadyan to cilik, swara ki jane ruange ora buta mbok banget ya. nggih niki mergo sound system niki ya Sound system.
Sound system. Sing marai muni lho. Sound system. Nggih sound system. Aja sikem ki mara tuaku e. Jare stroke Lambemu. Men, atene aja ning kene terus ya pindah nggon. Nah, Jadi pindah nggon nggon. ngono. Nah, Apa di? Rama kaya entuk dolanan Iya ya. bener Mas. Ada kaya arep gua kucing ta Rama. Lah iya piye. Rene. Kaya arep gua kucing. Oh gak dicaking nek kene iki lho. Senep. Hah? Senep. Apa le senep? Lho, dicangking nang kono senep ora? Ora kok. Tak kira. Lah ngopo senep wong ra duwe kok senep ki lho. Ayo mudhan kene wae. Mung separo ae ora Mudhan kene. apa-apa. Lho, ben iso ngromanke bojomu. Do dewa. Gendang ndak? Ndak. Jajal. Bawa. Do dawa. Dewa. Hah? Dewa ora dawa. Lah iki kedawa lho. Oh, Do. Nah, ngene mbok awet mau. dipangku. Ken ero. Dipangku sing apik. Nah. Dipangku karo bawa. Do Sing tenanan to. iki ya tenanan lho aku lungguh. Bojone iki. Anu nggonmu nek lunyune rame mbok kei minyak to. Minyak dengkulmu. Aku malah kaya neng paut to, blorotan ngene lho. Balik kene. Aja. Ora kan gandrung kan yo rai karo rai kan ada Oh pageban. iya ngene itu. lho. Karo bawa. Do dewa. Sing wedok. Jawa Sing wedok. Sing Oh, lembang oh. sing putri. Datewa Jamata Ngeten lho Rama. Kecepo kowe ngadeg to, Nduk. Ngene lho, Nduk. Ngene lho cek tak omongi. Do dewa Jawata Gong. Ngono kowe wong lanang ki sing sembodo, ya. Heeh. Ya. Datewa Kula no sing munyer. ora aku to. Enggak. Mboten kenging. Alas padha penake ngene ae. Terus kowe jengkeng. Lungguh jengkeng. Nah, terus nanda dipangku. Mangku, Nanda nanda. dipangku. Mah. Apa? Jajal sik kok mau Ya genah ra cukup to, Pak. Dijajal sik. Lah ngedengkulku karo gone kene dawa gone kene lho. Tak ukur go mik. Alas Tingklek. Kowe nunggu tingklek ndak berarti. Kok ketok rekoso ya? Nah, ngono lho. Ngono. mering Ya ngene apik malah. Mas, penak Mas. Jenengan mboten seren mriki? Kok sik anu dingklike amit Rama. Dingklike kok mleyot to iki. Njaluk dicagaki kok mleyot dingklike. Ya. Pangitan. Mleyot dingklike engko nek ambruk piye? Sing mliyat ngarep ora mburi. Oh ngarep to. Kok disogok ya. Ayo dah. Walah. Besok kapan? Aku po kene lho. Kirangan. Kowe kok kene nada kok kono. Cuma rak gandrung to? Nggih. Tembang. Gae. Gumantung rasa welas iki. Lho, Besok kapan yo. katekan. Ora ganti. Oh gantos to? Ganti. Niki mboten dirampung Neng nggih. jerone Nyidam Sari ngono. Nah, Oh. Nyuwun nadane Mas Sinung. ya nada-nada. Gumantung rasa welas iki. Gumyantong rasa welas iki sampe kapan sumpah sone enteni umpama sing jodoh saiki muga piye dadi jodoh
Nadane pas nonton. Kowe sing nembang tok, Nduk, kowe sing meragake. Ngono kuwi mau. Kaya Mbak Nanda Nyantong rasa walas iki sampe kapan sumpah sun enteni umpama sing jodoh saiki muga piyen dadi jodoh pati. Nanda. Dawo. Rene parani bekecot lho rene. ngerti ora mangkat. Aja cedhak lampu. Cek, kowe iso nembang. Sapa sing ngomong lampu? Iki iso nembang Lintang Asmara. Saged Rama? Ya diatur. Lintang alian men saged kok niki. Bisa piye to kuwi? Lagu Lintang Asmara. Duet karo Nduk Nanda, Sik, ben nembang sik. Ijoan. Ral. Oh. Ral yen. Repese ya. Wong ayu. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susatro ning batinku Wong blendos antep. aja kene iki Napa? aku ora rangkepan dhisik Lah ya ben romantis ngono. biasa Wong lanang ketokno gagahmu. digrayaki ngene iki lho Pokoke kowe kudu tahan nang kene iki. Tunjukkan kelananganmu. Kowe iki wong ah lanang. gak mau ah Cilik tetep kowe iki wong lanang. Ayo. Wong bagus antep no rasa atimu tresnaku tulus janing kabeh. Ya, dadekna Mas.
lungguh, Nduk. Aja lungguh, Nduk. Kowe nembang rong lagu ya. Ah. Seneng ta nembang karo Nanda? Wah, reman. Piye? Neng sayange sing tuwek ngrusoi ae. Sapa kowe? Niki Kak Gareng niki. Wong kene lagi joget seneng-senenge didang-dangi. Sok nek mblodos kuwi mbrobos kuwi rada cendhek wae. Lah ngapa? Gundulmu kuwi nyampluk gundulku ngono. Lah gundulmu nek ngono lho. Seneng ta karo Nanda? Ya seneng. Rasane piye? Ya cukup dingin lah. Nek Bocah kok unik kaya ngene. Cah kok pintere kaya ngene. Anake sapa? Tak kintang kintang kintang, tak kintang kintang kintang, tak kintang kintang kintang. Just Buka siji. buka loro, tak telu. buka papat. Lah aku sing apik Nangis lho, Nda. tembangin dia to. Nah. Dek ngubungi awakmu ra apik. Wong ayu. India. Awakmu apik. Kowe wong bagus ayo. Tandaan Dek. Tembang India senes wong ayu. Lah sing piye? Yo tumpaki wae. Iso to kowe? Pas ae. Tumpah seae. Kok tumpaki ae, cah cilik kok kurang numpaki. Anu kuwi lho. Kus us lho. Iso kowe nembang kuwi. Kula ta? Grindengan Niku ta? Niku ta? Isa ta? Kuwi ta? Heeh. Ora. Gak iso. Tumpah ae. Yo muskurai. तुमने न जाने क्या सपने दिखाए तुम बस आए यूं मुस्कुराए तुमने न जाने क्या सपने Ayo tendang langsung. Ya. कुछ होता है क्या करूँ कुछ कुछ होता है बस आई Nah, ngono. मुस्कुराई तुमने न जाने क्या सपने दिखाए अब तो मेरा दिल जागे न सकता है क्या करूँ कुछ होता है क्या करूँ कुछ होता है Serba bisa Rama. Serba bisa ya. Serba bisa. Napa-napa iso kok. napa-napa Sing ora iso iki lak mung modot to cah iki. Nek apa-apa pinter. Aja aku wis tak nikmati ngene ae. Nah, Aku yen ana modot pundutan caping gunung. Oh, caping gunung jengleng. Nggih. Sing ngaturke sinten iki? Ya aku pengen Nanda karo Gareng. Kalih Mbak Nanda, Pak. Jengleng kuat ndi? Injih, siap. Dadi Mbak Nanda jengleng wong loro niki. Iya. Dum loro. Ya menang kowe. Kok iso? Kowe driji 5 jempol kabeh ngono kok ya. Iki nek jendhike matane iki lho. Iso jempol kabeh yo. Lah jendheke ya kaya Ngawur, jempol kok ya. Iki Reng kowe karo kowe iki duwe ndi? Nggih, tetep tuwa kula. Tuwa Kang Gareng. Kula. Terus nembe niku. Niki kan tunggale jana 8 Rama. Ngono. Nggih, niki lahir perucut niku 8, terus dolan teng pekarangan mburi, sing 7 pangan garangan. Jadi urip niki. Aku malah bayangke cilikane dah kaya ngopo lho. Mbokmu dhisik kok iso 8 8, mbokmu sadermi kae dhisik nek ngedusi anake 8 mau dingenek kaya adus ngene iki. Kuwi wong apa kucing kok nglairke nganti 8. Niki Iya nak, teater iki caping gununge. caping gunung bawa ngangge jengleng. Sapa Gareng dhisik nyikleng. bengi
ngetokake karyane ngene Kowe mau ping pira? 3. Ping 3? Iya. Aku ping 4, Lin. Ih. Yen memajang hamung karo janur kuning Kowe iki ngempet apa? Ada kemerutuk kok. Jenggleng kok yo ngene lho. Ayo lah ya. Jenggleng ngene lho, Le. Ya. Ngono. Tulindang det. Ya. Plindang det. Tulindang det munimu piye? Hah? Plindang det. Rungokno kendangane iki. Lah ya rungokno lho. Coba piye ta, Mas? Lho, plindang det lho to. Musuh cah cilik sak karepmu. Cah cilik urung mudeng saru kok ya. Ayo. kambang wae Kok sakar plindang det lah sida. Mendap. Watan gunung Lah, piye? Aku tak jegleke. Rumah aku tuh kayak tuyul. Nggih, Pak, matur nuwun. Niki engse kula golek ten Gunung Kawi. Kok sing Gunung Kawi ki nek tuyul. Kula niki lak riyen uripe susah ta Rama. Pengen merubah nasib. Terus ketemu kanca kon tuku tuyul neng Gunung Kawi 75 yuta tuku tuyul 3. Kula adahi kerdus Supermi. Kula celoke jero kerdus kula tumpake bis Sumber Kencana. Terus Dugi Ngawi sing loro pun teler mati teng dalan. Garek siji tok niki mboten gelem nyolong ning mung mentil mawon niku Rama. Rusak. Aku entekno ya enak kok. Nyolong dosa. Nek mentil. Enak. Ngerti ora? Pacita Bos, iya, ora kena. Palaran ngono to. Kecewa ya wis tak turuti ya. Pacitan, yo. Musuhe Nanda. Teko kene meneh to. Jojar palaran. Iya ora kena. Hei, ora kena, ora gaduk. Oh malih. Kowe urek kecing kok kowe. Lah kok apa sembojoke kene ngopo? Aku capek, Kak. Capek. Lha apa? Iki wedok ya prajurit kok ngopo? Ya prajurit aku arep go senjata. Lah kok malah kenaan kene. Kena ke apa nih? Ya rai mau. Ngawur ae. Panas. sing
geger ngono lho. Ora mung pisan pindho nganti ping 8. Iya. Iya. Aku mau wis siap ngene lho. Wis bater kene kok terus Rama ngendikan. Kok nek kejlungo piye ki ora nek anggaran ning UGD le. Ya gen krasa kowe iso gleng-gleng ngono. Iya. Malah jeglok. Allahu Akbar. Sik rada rono sik. Apa? Lho jeglok meringkil lireng lho. Sing rapet to. But, But kau but. Pringkilane wong di rumah. Hah? Gawakno. Oh sepane dhewe. Gilane. Cak kanggo rubah kok pringkile metu. Panasutan haling-haling caping gunung Mer. Ayo. Joget ta, Mas. Reok. Neng ndi bocah iki? Oh, Kowe iki golek apa? golek tolmu lho. Oh, kowe arep kok ganong ya ta. Sopo sing ganong? Oh, cekno kok ya. Ora kowe to? Ora panitia aku kok ya. Enek tikuse. Dang. Gak kowe reok kowe. Ganong kowe. Kok gawe piye? Wah, Dawe Rama lho. wong arep atraksi mbok dolanan iki lho. Lah nek tikuse kok Tikus untumu mlocot reneng. ingok-ingok ngono tikuse mau ingok-ingok ngono kok. Kae cindil. Oh cindil ta. Mular ana iya cindil abang menir ngono kok. Cindil. Ya Allah, kowe iki bareng anu kok ya. Tetek rene to le, sake aku. Angger anu obah sithik kok ya mesti ngompol. Pempes iki sok dienggo nek ngono iki. Ngapunten Rama. Ini bojone lek ndelok piye ya. Damel pesing ngenten panggung soalnya niki nek obah terus ngompol kok Rama. Ngono ya. Awake ngantek milih kabeh semua. Nyun pangapunten nggih Rama gandeng cah cilik lak mboten enten sarune to niki. Ndak enek. Ndak nggih. Mesake kula ngantek. Iki aku kok udani. Iki lho anu awakmu teles salin sik to Le. Ndak masuk angin kok ndak aku tanggungan kowe rene sing nggawa ki aku kok ya. Lho, jenengan lak dara pirsa ta Rama? Atlet binaraga. Coba mlaku. Lho, binaraga. Lho. Ora. Piye? Coba yang ngene kok ora nyenengke. Kowe kaya tok dolanan kok kang kowe iki asline. Penek. Demi keamanan, ning kene hawane adem. Adem.
Aku buat dadake bayi. Oh iya sik le. Waduh susune keri. Nang ngendi iki? Alon sik. Iya. Pake udek. Enek bir ora bir. Apa arak. Mama. Aku iki lho, aku Paknya. Sari tape tulisannya. Iya. Tape. Nah tebut. Nah ngene lho iki lebokno ngono nang gulung no. Nah. Ngene lho, Bu. Iki piye? Budi ki nyawang yang gregeli ngene. Menange sik. Arak kok. Ora aku wae. Sumpah demi Allah. Bro. Gilane Kak. Mimi sik. Mimi sik. Tak lapi. Aku nek karo kowe gemati tenan kok. Adi lanang. Iya. Ya narak tenanan cilaka wingi dipace wong aku. Ora lah kowe ngombe arek ora padha karo ngerti Tuhan Yang Maha Esa lho. Nah. Oh alah. Kowe iki dadi mbok ya ora ngerti. Nek wis diombeni kok nangis, berarti iki luwe ngono. Jabut kuwi dimakmi sik. Iki genah luwe. Iya kok sik pateni sisane. Iya. Bayi iki urung tuwuh untune, ya ta dimamahke sik. Tundang bapak ya. Tundang bapak ya. Tundang bapak. Mah. Tak pangan dhewe kok. Gilane. Mbok mamake mbok dublak aku ngono. Lah. Daterna wisa tresna ya. Bocah kok. Keker awake. Kaya Mctison. Binarangka, Pak. Kesehatannya itu binarangka. Binarangka. Kesehatannya niku dijaga, Pak niku. Iya. Lah, anak sing ngerti kesehatan. Ya saiki jogetane kono diatere ya, iso tresno. Oke. Hey!
karo Mas Budi. Kale Pak Budi. Iya no. Bapak lagune iki ana kendutane Dewa Tresna. Nggih. Karo bapakmu le. Ora dulurmu lanang ta? Lah iya, dulurku lanang ning bapakmu. Oh. Mas Budi, kene Mas Budi. Duet karo genduk. Nyenduk. Niki lagi pira swara kundang. Metune kan wibowo ngono ya. Ning jangkut kuwi teng serawut mboten cukur to, Putus. Nggih, jane kon cukur. Bending kok sunake. Kok kaya rapati greget ngono to? Lho greget tetep greget kok. Niki kadawan napa, Mas? Nyanyi. Oh, nyanyi. Masa ya yasinan, nyanyi. Iya. Omongno sing jelas, Reng. Nyanyi Mas Budi. Nyanyi. Nah, menyanyi duet karo genduk Ika. Ya? Ya. Oke. Bisa ta? Lagune Dewa Tresna. Oh, Dewa Tresna oke, Mas Karek. Kowe ngerti lagu Dewa Tresna apa ora? Gak. Gak ngerti. Ngertimu Dewa apa? Dewa Ruci. Dewa Ruci mancing ngeragam. Iya, diaturke Dewa Tresna ya. Nggih. Ika goyang yo. Aku cinta padamu ora kira yen wis kasep tekanku kaya ngene ono sing duwe aku bingung kok ngene dadine ayo dong Ika goyang aku cinta ayo doi kago yang hati.
Budi karo Genduk Ika. Mesra, Pak. Mesra to? Mesra. Lah iya. Mas Budi nembangipun nggih menjiwai kok, Pak. Ngger lagu nggon Dewa Tresna ki sajae kaya ngematke lagu sing ngapalke, menghayati lagune dibalekke tembange tembang halus. Ingkang pundi, Bapak? Kae nomor loro. Oh, nomor kalih. Genduk kang saka Solo. Saka Solo. Nduk ngadeg ka? Solone putih niku. Solo Koto. Kok Solo Koto piye? Wis Solo kotok karepmu lho. Cedake RRI ki lho, dong ora. Ngendi kuwi? RRI Solo. Heeh, RRI Solo. Rene, Nduk. Ayo bocah. Ayo. Irunge mancung. Heeh, kaya pelorotan TK mau to. Heeh. Kaya apa? Wah, Kaya apa? Pelorotan TK. Kok iso? mancung niku lho Mbak, leh mancung. Mancung. Iki umpamane bojoku tak dol iki. Lambemu. Kok ndek bojo kaya kok didol ki dol piye? Dol suarane. Upama ndek bojo ngene iki aja digawa ana aja ditinggal ngomah, Cak. Lah ngapa? Nyepaki tangga. Kena kowe maju karo Mas Uncek. Dawuhipun tembangipun klasik. Ana pundutan tembange klasik dadi ati. Dadi ati. Dadi ati. Ngagem bawa Rama? Ora? Oh, mboten. Nggih. Langsung buka celuk saka Waranggono. Joget ya Mas Uncek. Iya, iki wo tenan iki. Lho awake wis sanget to. Asmane Mbak Sinten, Mbak? Kenalan sik. nggih. Kenalan Nggih. sik. Nami kula Diana, Mas. Oh, Diana. Nah, Mbak Diana. Diana. Asli saking Malang. Oh, Malang. Iji. Walah ora iso dienggo iki. Lah ngapa? Malang. Malang kuwi kota kelahiran. Oh, Ora kok Malang ra iso dienggo ki lho. Kuwi lak nggonmu. gak kon ora. Kaya iso-iso ngenggo. Kaya apa? Mangga buka celuk Mbak Dian. Semong. Mbak Dian. Ya. Ising kaya ngapa nyatane kelakon seprene akhir gandrung makasane malah bangun
tembangnya dikompliti Mas. Dikompliti Pak. Ana versi dangdut. Nggih. Ana langgam. Langgamipun mugi tembang-tembang campur sari. Campur sari. Nah. Komplit ya sajiane. Kanca-kanca Raras Kawiryan. Raras Kawiryan. Oh laras, Raras Kawiryan. oh kawiryan. Raras Kawiryan. Iki karawitane. Krawitane siare langsung iki Kerajaan Budaya Live Streaming. Iya. Iki. Campur sarine? Campur sarine Kidung Manggala. Kidung Manggala. Hitung. Dadekke ya maju papat ya. Oke, Maju papat. siap. Sinten Romo? Kae kidu dhewe. Nah, Tetep kae. iki bocah telu iki. Irul, Mbak Irul. Wis iki telu, sisi loro telu. Ciloro telu wis Sepote wong kek kanan kiring Mas. Nganggo versi jaranan. Ya buka celuk ya. Kepidak weng koren ya. Peloke pelok barang. cok kepidak iki. Sing arep metu Ya, apa to ndak. jane? Potonan lho. Kanan kiri mripate milang-miling esame jiwat kaya sensam Karisma. usanane rasutra mancawarna awangan bakso kek manis sasiling diawali saka tembang luwe becik paten luwe becik paten nono timbang babisan wangi samudana marang kula warga
sawise anake bersih desa nampa berkah Gusti kang akarya jagat neskala net ing sandikala warga masyarakat tetep bisa nyiptake kerukunan ngarakane srawan gedhe ing padha gotong royong iya mak